Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du. Kula nuwun dumateng para sesepuh pilih sepuh tuwin aji sepuh ingkang anggung mastuti lan pepoyaning kautami, para ustazah minggahipun Romo Kiai ingkang rinten dalu tansah sumandhing kitab suci wahyuning Ilahi pinangka panuntun kiblating panembah ingkang satuhu caket ing Gusti. Merdopo awit saking keparengipun Bapak Waluyo Eko Kuncara kula ing mriki kapatedan sinaraya pinangka pengendali wara ingkang sepisan sumangga nuwun panjenengan sedaya kula dherekaken anggun copaken asta ngangklungaken jangga sumandha wonten ngarsaning Allah Subhanahu wa ta'ala dene menapa kalenggahan menika panjenengan lan kula saged tetunggalan wonten ing wisma kabagyan dalemipun Bapak Waluyo Eko Kuncara saha Ibu Aminiati Mulyaningsih. Para adilenggah ingkang winantu bagya mulya, boten kesupen salam taklim saha sugeng rawuh kunjuk dumateng kulawarga temanten kakung saking Malang sak pangombyo. Pinangka talang basa supados boten karun den wanci keparenga kawula ngaturaken rantaman adicara ingkang sampun karacik katata katetepaken lan kasarujuki dening para kulawangsa. Sepisan nun inggih pambuka angka kalih kulawarga calon temanten kakung tumuju wonten ing sasana pinanci. Salajengipun inggih menika paniti priksa saking petugas KUA utawi cek